Oh, telus-telus. Bos, duduk-duduk, telus-telus duduk. Bos. Nduk pengen gendong toh? Pengen gendong ini. Ini pengen nduk pengen mangkum pus toh? Di bangku. Pus. Iya. Empu saya telus-telus saya lah. Geng kok caket to, empu saya kok nangis lah kok jiwit, aja di jiwit ya. Nggih. Nah, kok gendong ngono ta kamu? Empu duduk sini, empu duduk rene iki. Dijak dolanan nduk lho, dijak dolanan nduk duduk. Sini empus sini aja ning kono ning kene ae ning kene duduk sini. Empus sini baturin nduk kuwi.